Ya Allah kok gledek iki. Ya Allah Endi? masakne sikile semper, Beb. Sikile semper apa njen anu to? Oh ngono kuwi nganu. Sikile loro. Iya, semper sikile. Kuwi entuk perawatan ke rumah sakit ngono ngangge kaki. Koncoku ki poso, makanya aku arep buka dhewe. Iki depanku ini apa ya? Depanku ini jalan raya. Mbah, kita mau makan dulu. Koncoku ki poso, aku buka dhewe iki lho. Aku sakjane geding lek pas libur terus koncoku ki dadak poso. Yo alah rek, mek chicken ngene iki. Mujoy. Ya Allah, mujoy iki mah. Biasane anu kayu. Kayaknya mongko enak.